Kokong. Nyang. Stop. Nyang. Piye to? Piye nemen wae. Ya wis sing nyangke ngene aku piye. Nyangke bokor. Ken. Bokor. Bokor. Lah emang kok ora nduk R. Aku ning namu to soalnya. Rene yo to. Wis ngono wae. Kon S2 tak tak rono. Kencanane canane ngene ngono kok arep ngrayu aku lho ya ping swara kuwi apa kok kan suarane iki nek gak ramu bengi iki wah top iki esuk dipedhot penontone iso ratusan ribu iki sama ngomongane bae. Ayo iki wong sing dibae kowe iki apa? Eh. Padha dadi kaya lagu pop. Eh. Isi ngata tu kagak kowe kok sudi kok. Ayo ayo ketembangan ngejak apa tembang apa manut urut saka kowe. Aku tak ngaturake sing kepenak sing nyemeng-nyemeng ya. Ngaturke apa? Nyuwun pambyan kene sing alus-alusan. Alus-alusan kuwi anu jenenge ana sing tau tate apa jenenge iki memberi saran karo aku, Mbak Tiwi menika dipun manfaatken menika nek nggo alusan kaya kon nembang golek. Golek dhek. Heeh. Kuwi apik. Iya. Ayo padha. Wah, diantro penonton iki akeh. Iya. Ya digawe pisanane supaya sepi. Lho. Di delok wong kok ora seneng lho. Ayo ngantu mati to aku. Ayo wis gak ngatek wis aja menang. Ya. Ayo wis. Tak hitung iki kurang 70 dina. 70 dina. Nek melek. Wah. 70 dina iki tak hitung tekan November lho, Tru. Oh. Desember urung kira-kira ya tambah 20 dina ya. 90 dina. Waduh. Iya awang-awangan tau kowe malah. Iya wis ora apa-apa dilakoni rek dilakoni. Rasa sumelang ora wis nyandangi bodyguard loro ta rek. Wis tak sandangi tak ragati. Ajene entuke kok leteke ra jaman-jaman. Wes apa jenenge? Jine ora tau dikumbah. Sewiter abang go ngalor ngidul pengukuran. Menak dirasani sopire pasino kok kaya gembel. Tak tukoke apa jenenge? Katok ireng plang bireng padha nganggo sepatu golek-golek tenan. Bagus-bagus tenan. Nah ditakoni anggota apa? Anggota mana campur sari. Penting orang takon guyu. Iya. Nek guyu badan. Ya wis. Ya. Ngaturke apa Mbak Dewi? Kok malah lingga kok iki? Keju, Pak. Hah? Keju. Oh ya ora apa-apa. Kowe keju aku. Ya. Langgam ya kena ning dibawani sing kepenak. Iya, sing wirasa. Heeh. Napa, Pak? Apa lah terserah orang ngarani ya. Mun dandarane aku nyetir. Oh. Ora aku ra iso nyetir. Ping ngenek. Ha iya. Iya. Hah? Apa ae? Napa? Ana sing nyuwun apa kae mau? Cocape gunung.
sopo ora iku. Valentino Rossi. Uyah-uyahan Marjudi, Marquez. Marquez kok Marjudi. Karena aku bisa ngeliwati anakku yang dulu, karena ngerti jeneng-jenengnya aku. Kalau David. David Sioso. David kasih dulu. David Sioso, David kasih dulu. Yo, bangga. Apa-apa, nyungunnya penonton camping guna ya diatur lagi. Ya, di bawah ini. Nganggu jubling uraku. Ayo, beribekin. Ya ini kok gulang-gulang senang-senang ini tonggo teparu. Awas niat bayangan kok senang tonggo teparu lah. Ya jengkeleng deh. Aku kini uang manutan. Ya jengkeleng deh ya. Dang-dang-dang tuh. Ya. Nyawer nyawak uru aku ki nek wis kok nyawang wis larut ngono anggres mule nyawang amos prata nek ora gadi jenggreng masa men disowang sewang-sewang nggo sike sabar sabar ora cenanangan ora ko sing seru drame to kowe. Ah iya. Gamelane lire-lire wae ndak gelis rusak. Oh. Wong nyatane laras wis tak rasake wis tartir-tartir. Wis rusak iki. Mboyo tetiku dinggo sing anyar ki gek dinggo. Ngar tak sawang to. Oh. Agi digaweke kotak. Oh, titip pisan iki. Dasmu. Wong tua kok dititik gaweke kotak ya tok pendem aku. Hah? Manungsa. Kranjingane iblis. Ayo mbi terus mbi. Yen macem. Ora kena gabres. Nek Jawane udus. Basa Indonesiane idi. Ayo ora ngaramu. Lambene. Kembul. Kembang. Kembang weteng gunung. Isangi rambo apa? Kalau isangi mergani mateng. Tadi saya nguyogi wang loro. Kau wang loro. Bahaya ya kalau kau isangi. Bahaya itu sosok kepolo ya hari. Aku jernih pasti ini barang kau jernih mundung. Walah pada kira diangkat. Nak bar goro-goro bareng. Ayo. Maksudnya bareng. Bareng ke mana? Dan terlalu buah anak adem-adem anak ayo diampuri berantem lah gitu ayo tak terlalu iya iya Pacitan ayo mbak Pacitan
Kau main cendek.
Iki lho. Aku wis tau kesusu iki malah ketarik. Ah iya. Mergane mlinder ning kelinggungan ketemu aku terus. Oh. Iya. Oh,
ngrasake harus lumantar Mbak Prastini. Waduh. Ngabur. Asap jenenge TV iki kan Hana Pertiwi. Hana Caraka. Hana Pertiwi. Kita menghaturkan duet mau. Duet mau. Iya. Sopo duet mau? Atin karo Solikin. Ya. Rakyat amin tidak pun timbai obatnya tidak pun ini nanti solikin lo takin ini surah Allah tunggali dasar sing lanang yang musruk ayo ya menkan jumeneng ayo tak gulai viral mana dikin ayo men saya terkenal siapa ngerti suruh surah gambang oh ngapa song-song gamelan ya ya ayo din. Wah, iki mempeng dhewe pokoke nek ora anu tati ora. Ha iya. Wis kebacut anu, kemistrine iki wis kecekel. Kemistri. Wah. Cek. Surip. Ya, sih. Sekit. Ya sabar. Tak benar ini. Tak benar ini. Malah tak ngerogoh liane. Nek kene pun. Wis. Yuk wis siap. Yuk. Siap. Yuk. Napa niki Pak? Tak karep kowe. Soal iki nisane apa? Wis sane ngapa kin? Apa ya? Ngono tak. Lah piye? Lagu apa? Lagu lho ra liane. Pengennya liane isane liane ya kan ya kaya ta adus adus ya kuwi mau apa ning rapal ya apa kuwi mau apa rondo kemping nang ngono rondo kemping karo rondo kemping yo adi gandeng tak gandeng ya alah kok dilit ya ya ono sida apa Tatine gaya karo kancane. Oh, karo kancane. Eh, mesti do kok dumuk-dumuk main. Alah, wis dilit yo. Masak duit ado. Ya mengko, lah saiki yo maine kasar iki. Sik cedhak. Ndak ora kowe wae yo. Oh, pandha iki jawel-jawel kok ternyata. Eh, jak rono wong kowe tasen apa? Aku tak ndono dhewe rasane digawe. Yo nek anu lho tiba lho. Ko nek tiba lho. Ya tiba ya dijupo. Ya kene to. Alah kaya biasane. Eh, biasane ngapa? Lali kok piye? Aku wis ra biasa. Nah iya kok ya biasane yo. Ya ana. Biasane munggah panggung gandengan kok. Kaya truk wae gandengan. Ayo. Nembak apa kene? Mana colikin tu sih kisah apa? Siapa apa? Kau ngomongi ya? Nek rapal dia. Kau tak didui. Bok saiki. Lagi. Mana muni harus didui kok oleh pembangun aja mak. Tak didui bang dia. Mohon. Yo, yo masuk. Yo, tak kunti. Oh no, nang nang neng. Bawa apa? Bawa apa? Ini request kanca-kanca apa kan? Itu gila, bayar ini. Ayo, tak tuntun bawanya, ayo, rapapa. Siap. Anso. Eh, mantu, bawa apa wes nyekel? Aku ini lho, ngalikin ini lho, bawa wes nyekel. Anso. Orang. Ayo, tolin itu. Jian ini, jian ini, jian ini, tuh jian ini. Aku tiba loh kok. Tiba ya, aku tiba ya. Kok angkau lah malam. Ojo. Ojo. Turu sore. Turu sore. Saikil. Kaki. Nek bawahnya mandek krono loh. Aku ini mandek krono ya. Kok nek aku gelem tenan deh pak. Ya rapa apa? Loh, kok.
Aku sih nek takon yo keru kok. Kudune nek muni takon iki nek ngono belum tenan iki wangun. Ngono aku belum tenan. Ya sakarepmu. Kowe gelem ora tin? Ora. Mbok gelem. Aku gelem e. Ini apa? Ini orang adegan. Ini goreng tok. Iya, ini orang adegan romantis kok orang nyekel. Orang romantis lah pak. Romantis kok. Mumpung. Ini orang adegan ketoprak yang bawa tok. Orang popo no kancane masuk dewi. Ya tak kancane lho. Ini nyekel tangan kok. Hah? Meng yoga. Alah Siti. Menyekel mek mi wae. Mbok mek. Nganglang jagat, ayo nganglang jagat, nganglang jagat, nyangking pokong, nyang, stop, iya toh, iya temen wae, yo sepele nyangking aku piye. Nyangking pokor gen pokor pokor lha memang kok ora nggo R ang ning namu to soalé rene to wis kono wae kon es dhuwit aku tak rono ya wis ngono ta gencanane canane ngene ngono kok arep ngerayu aku lho. Yo ping swara kuwi apa kok. Kan suarane. Iki nek sak ramu beng. Wah, top iki. Besok dipedhot penontone iso ratusan ribu. Iki sak omong-omongane nyebae. Meneng bae. Ayo iki wong sing di. Kayak lagu pop. Isi ini. Kau ngata tu. Kau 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 sentika. Alah, kau paron. Di sini paron. Kau pengen. Apa? Sa apa apa ni buku ni. Ayo, kok ora rampung lho. Ya nek ora rampung diteruske sesuk lho. Ayo, terus e. Dibantu tim. Mak. Donga tatula. Iya. Wis tatin muni ngene iki. Dur mari gede-gede bisa jajal. Ayo jajal dijajal. Piye? Ayo kamu ni. Entre. Sing nandur mari gede-gede bisa apa? Entre pontet. Entre. Entre dia rawuh. Aku ingin senarai. Senarai mancing-mancing. Ayo guys. Anu mancing-mancing. Yo guys. Terus sendite guyu. Ambokku sesuk nek ora dijaluki wong aja tuntane. Sing nandur mari gari-gari amande. Lagi. Sing nandur aku yo ndunya. Ame nyandunya. Aja nyanyi. Kemang tak aku ming takon wae kok. Yo. Jajal. Kuwi wae kok nek sukses rasa do nembang. Ante. Sing muni entet lho. Kowe kok. Kowe nyapa? Wes iki. Urung ditembungi kok wis alon-alon. Kuwi jelek nyosor wae. Ayo. Ante. Ante. Guyu ke. Iya.
Anapan ya? Bindeng. Ana. Ayo terus iki. Sing ngatur mari gedhi-gedhi. Sing. Sing nanone. Aku iso nadane. Lah ya iso kok karo ngajak. Sing ngatur mari. Mari gedhi-gedhi. Mari iki sapa? Ndek. Sing nanone. Ora keceblokane. Bubar gak. Kemangan kowe tak kok minta kon bae kok. Ngono kuwi. Terus kok bali meneh. Entri. Mom arep ngeblokke terus iki. Sing ngantur lombok gedhi-gedhi sampean, Rek. Nanen ayane-ayane. Wi. Kamu dhe. Rasa tok sawang raine. Ini nek nyawang ae. Enak-enak lho main kamar e. Ha iso nek pas ngene iki. Yo, gak wis iki tok-tok kasar tenan kok. Engko nek ra kasar nesu. Yo, gak wis. Ya apa? Kowe mau sing nandur aku. Entek. Kuwi tembang zaman biyen kok. Lah aku duwang biyen. Aja nesu-nesu. Yo. Entek. Iya. Ora mbok. Iya. Apa mangayu? Mangayu. Sing nandur lombok gedhe-gedhe iki sapa? Entek. Nenangku. Ayo matur. Aku jane ora ngono kuwi wis mbok dimanfaatke soligen kok. Ming ndite men juga inanun aku nyaluk yo mek ape yo nyaluk yo ojo ninyali. Kemana dia tak ketemu, Pak? Yo. Terus napa iki mau, Pak? Ayo terus ngono, rondo kemplik. Ah, tetep nembang. Yo. Yo gek nembang yo. Wah, malah waktunya kebablasan iki. Dakunti musik e men seko gamelan sih nang oh Abu ni ayo bade di lagu
Wis do anak-anak kabeh. Iya. Lek bergelut ning donya seni wis kurang 10 taun. Ha iya. Para kanca-kanca penabuh kuwi mau ya isih bujang-bujang, bujangan. Heeh. Saiki wis do ndek bojo kabeh. Iya. Wah ya wis cepet banget ya, Gong. Warang wektu ki mula ana tetembungan wong urip ki mung mampir ngombe. Ya mangan bareng. Ha iya. Nera gelisir aja macam-macam. Ayo. Mula luwe menam luwe. Ya telas sekenten lagi Pak Nik Pak. Apa? Telas ini. Wah, ayo. Ngomong mandaku sinden ki anggrenek. Toilet kok nggo tisu ya? Lah iya. Ora mesti nggo opel. Ayo Mbak Orisan, Mbak apa? Iya, saya gayeng Pak. Oh iya. Mulai gayeng itu aja kuatir. Kembang rawe ya Pak. Apa? Kembang rawe. Kembang rawe kena. Iya. Kembang bangah ya kena. Iya. Karena ngatur ke kembang rawe dibawani. Dibawani? Iya. Pendapatan malam ini hanya sekian. Iya. Surah apa-apa makanya ditambah-tambah gitu. Nah iya. Di bawah ini mangga. Wis ora takoni, Siwa garake dokane mbok apa? Sima. Oh, Sima ta. Wong aku Siwa. Sak galak-galake Siwa. Sima, Siwa. Kuping ini semper. Kuping kok semper to? Terus Jalami
mesake bocahe nek diplenet ya lara tenan sing diweteng ya lara bocahe ning jero ya sesek. Lah niki mboten keceng. Oh ya to. Ora sok dibuka-buka. Duduke kok dibuka. Oh, ngene kok gawe masalah. Awang diduduke kok dibuka. Lho niki lho Pak kok ngoten niki. Monggo ora pas mbagong tak tiliti priksa. Ya ngapa? Kabeh kewan padha meteng wedi. Selamat
diaturake kiba jenenge Kembang Rawe. Iya. Bidu wanita dari Piyungan. Orisa Widyasari. Iya. Nomor induk? Lho. Tak nomor induk barang iki ngopo? Bajute sapa kok? Iki sing bar gebles pipit. Apa? Gebles pipit. Wale Mbak Ayu Purwanestari. Ya, kan cumeneng. Heeh. Mbak Ayu mangga. Wong lemu-lemu kok ora iso ngamet. Ha iya nek mungkin biasane ngono. Tatin iki malah ora. Blas ora mudhun saka panggung. Oh. Wis kulino dhewe wis pancen kulino ora ngombene ora diokehi. Nek liyane mumpung ana Mbah Wito terus entek kopi wedang wo ora mule nyapu golek wo wis ganti wedang ayo nanjake mula ya mencereng ya wong kae ora weruh kok kae oh ae rada lamur wong mripat kacamatane iki ora anggone oh iya mulane mulane sing ana bungane nek nganggo kacamata ngaturke apa Mbak Ayu? Mbak Ayu keparang ngaturaken menapa kagem pisungsung Gusti pamanggenipun tanggap arsa kaping 13 taun. Iya. Monggo. Nah terserah. Aku mesti sapa-sapa kamu mesti ngono ku ya. Ora ora sapa ora Tiwi, ora Orisa, ora Elisa. Ayo nembang yo. Napa ki, Pak? Lho. Wong sindene. Aku ne kan akeh, Pak. Ayo akeh ku pilihanmu ki apa? Rasa ndak perlu apa misale. Nggih, anu. Apa? Nganu iki tembang-tembang apa? Lingser wengi. Waduh. Lingsir wengi sepi kula bisa nendra terus kok sumur iki napa niku kaya tembange kaya nglangut banget kaya ketok iki garap sek pas latihane kok lho Pak latihan apa latihan bal-balan oh sembrono he oh iya sih nangne neng nangne neng nang nang neng nang nang neng neng nang neng nang neng neng nang neng nang neng neng nang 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 neng nang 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 neng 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 nang nang neng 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 nang nang neng masuk neng sir bengi nah gue udah apa-apa aku dong itu dong joget jenengan joget apa? Jenengan joget wah aku kira joget itu jerus joget gobek-gobek yang karu-karuan jerus bunti sukmaku maksudnya Roh dibawani ngisir mengki dibawani. Oh iya, wis lindru apa pelok kok. Iki mene lho. Nganggo rada miring-miring dadine ya. Mbok lindru apa pelok aku rasa digagas. Heeh. Manut karo kanca-kanca karo ibu waranggono wae. Ya kudune koyo apa ora sis lindru ae ora usah apa. Ya. Sias nggih po. Hah? Sias nggih po, Pak. Nek nganggo bawa-bawane apa? Sing minir-minir. Rinoso. Waduh. Aku anggone tatin mau iku. Lah kan derek. Rinoso saya rasa bawa masuk angin. Heeh. Ya ora apa-apa wis ben rinoso ya ora apa-apa. Nggih. Udut meneh. Mbok yo leren to, Truk. Udut ki aja dintake. Ana dintake nek kromo cangkem. Ana gabuse lho, batas nang gabus terus anu jenenge apa mandeg nang kono. Wong udut ki penyakite akeh. Oh. Nek yo akeh wong ngombe. Ya ora. Kabeh ki mau penyakit wong udut ki ya gambare nang rokok ke galu delokan. Oh, ana sing diselang keneke, ana sing dibedah dadane. Heeh. Ngono iso aja udut ngerokok. Oh. Iki padha wae ya, Nyok. Ora entu udut kok ngerokok iki cara ngendi? Monggo. Rinoso.
sedih kok. Rinoza, saya kan rasa. Kebablasan pak. Hah? Kebablasan. Kebablasan. Nganggurem. Iki jenenge wedang uwuh sing dhuwe banyu lecok wae kok. Irisane kayu melu dimamah bareng.
Ya, mangga. Lingser wangi. Enggak langsung gandut kok langsung ngantang kamu sih. Langsung Mas Denko. Oh, langsung Mas Denko. Dipersilakan. Iya. Coba sik kendangi. Tang tong tong tong. Oh, kula sik, Pak. Oh, aku ngawur semua itu. Yo kowe sik ya kena. Menang juga.
nenggih wae ayo ket maulid juga terlalu merem kok suare. Loh ada. Rasa mutu datang mutu aku gila suwe. Ya sebab nenggih wae. Ya. Ngentut barang ini. Ngomong Kang Sulman ki iso ngentut ya iso. Jenenge menungso lumrah kok. Wo, wis si Arna mbani sapa iki? Wo. Cangkeme munduk barang. Mangan sabun kok. Munduk. Mas Peko. Mas Kasi. Ada mundur, ada mundur. Pedi ya suwe-suwe. Bro. Kelebon. Heeh. Barang gunane kelebon kok ning. Oh ya betul. Lah itu geguyur, lah itu geguyur. Gajul gareng. Oh, waras kok, Leng.